Berjumpa kembali bersama saya Wong Ganteng Sak Donyo. Mohon untuk tidak menyebutkan nama dan identitas karena percakapan ini saya naikkan dalam konten YouTube. Bagaimana nih, Oke, Mbak? oke. Ini Mas mau tanya proses-proses dari Indo. Oh, non apa X? Non, umur 39, Mas. Oh, Mbak, mbakku. non 39, Bi. Tapi ini Mas mau tanya dulu ya. Mbakku ini kakinya itu dulunya masih kecil kecelakaan ya. Iya. Nganu lho Mas, lek mlakune iki enggak dingklang, cuman ki drijine ki kebakaran ngono lho Mas. Bahasa Masuk Indonesia, enggak bahasa kira-kira? Bahasa Indonesia. No, normal, cuman nggak ada kelingkingnya gitu aja kan. Ada Mas, tapi bengkok kan kebakaran loh Mas. Terus jalannya nggak bermasalah. Enggak, Normal. cuman itu iya bengkok-bengkok itu jari-jarinya. Tapi nggak ada masalah kan, tetap beraktivitas bisa kan? Bisa, sekarang kan di Papua. Oh, otaknya nggak bengkok kan berarti? Enggak bisa proses kalau otaknya bengkok Mas. Ngerti sampean ngono ya. Nggak kok guyu. Sampean kandhani, Hong Kong ruwet lo ya. Iya, saya kira ruwet ya Mas. Yo, maksudnya majikan gak ono sing apik ngono lho, Mbak. Ndak ada majikan sing ket biyen. Dari dulu kayaknya. Oh, ya sudah. Kalau dia siap mau berproses, boleh nanti suruh kirim data-data dia, KTP, KK, akte, surat nikah, ijazah. Wis. Ijazah cerai Mas. Ya gak apa-apa, wis pokoknya dokumen, kemudian dia foto sampai sampai bagian kaki kalau bisa kelihatan kakinya yang sakit Oh, iya, itu, iya. heeh. Terus habis itu belajar bahasa ya. Gak usah sih. Iya. Wis gak usah sih, sampean Non. karena kan non kan, kalau non langsung berangkat ke PT nanti. Oh iya iya. Berarti kirimnya ke sampean ya? Heeh, mosok dikirim nang ngene Pak Beni kan yo gak seru kan. Pak KJRI. Sampean ini bengi-bengi malah ngajak guyon. Mbakku ki gak pedene iku itu loh Mas kakinya, makanya kan suruh tanya dulu. Oke. Kalau ngomong sama saya ya Mbak, ya. Kalau Iya, ngomong sama iya. saya nggak seneng dan nggak suka mematahkan harapan orang. Ya. Iya Kalau sih, dia iya. kalau dia merasa yakin bahwa dia mampu dan bisa, silakan maju. Kalau nggak mundur, Oke, nggak apa-apa. Ngono. Oke. Jadi sama Sandro Coba iki, dulu ya Mas. Wong sama Sandro iku enak, oh, Mbak. Dikandani kenek, ya syukur. Ora dikandani kenek, ya ora masalah, wong urip sing nanggung masalah ya dhek duduk aku kan ngono to. Masuk ah. Oh, nggih. Lah Iya iya iya. kene kan dermone menungso nulung, ya kan? Iya. Ah, Iya nek, iya. nek sing ditulung percaya diri ya oke. Lah nek sing ditulung dengan dirinya sendiri gak yakin ya terus piye wong kate nulungi. Lah iya. Ngono lho, Mbak. Kan tak suruh sampean sampean telepono dhewe Mbak. Wong iki biasa ngewehi motivasi mbak-mbak TKW. Aku wedi, aku ndredeg takono dhisik. Wong kon ndelok YouTube-ku, Mbak. Tak omongi Mbak, sampean ndelok oh, YouTube Mas Andro ki di subscribe ya. Yo, yo sebenarnya intinya bukan di subscribe. Dengan dia nyekrol-nyekrol kan dia ngelihat, wong ini iki masalahnya. Terus mulai dengerin, mulai apa. Kalau sudah 2 3 didengerin, oh menungsane kayak ngene. Jadi ini dia berani nelpon. Iya, tak ngendeloki Mas, maksudnya sebelum datang ke sini tak suruh kaya apa ning Hong Kong iki, kan sik enom lho Mas. Iya sih, sekali lagi kan kita pun memberikan dukungan, mendorong, membantu. Nek sing dibantu aku isin, aku ndredeg. Lah terus piye kan? Koyo arepe Iya, rabi lah, ae itu. ndredeg piye. Koyo malam pertama ae ndredeg. Sampeyan paling malam pertama nggak ndredeg paling. Oke, bergas. Gak aku salto-salto Mas. Waduh, sewangar sampean salto. Pringisan sampean aku bae ngomong karo sapa lho. Gak Mas, enak kucing. Oh, karo kewan sampean uripe. Iya. Wah, Ben rodok-rodok waras ngono, Mas. Ben rodok-rodok waras. Aku bingung iki. Berarti sampean saiki gak waras lah. Alhamdulillah waras, Mas. Oke. Tapi lek lek iso-iso ngitung dolar kok sik waras. Oke. Jadi nonton kontenku ya sampean nih. Aku salah satu subscribe apa jenenge, Mas? Subscriber. Tapi menurut sampean ya, kalau kalau saya berbicara itu ada hal yang kadang perlu diperbaiki kah atau bagaimana, atau temane gak greget apa ya apa? Gak seneng aku, Mas, sampean tuh wegas sampean. Mbak lek lek ngomong gak gelem kentenan langsung jebret-jebret. Gak greget. Lha ya soalnya kan dia yang mau bertanya toh, Mbak. Nek nek mau bertanya kan kudu ngrungokno. Lah ya iku meneh sing rada ibu-ibu ngono ki, Mas, beh jan angel wis pokoke. Jadi aku kudu ngombe pil kirik sih bojoku ben gak jenggung-jenggung. Aku dikongkon ngombe pil kirik ben gak jenggung-jenggung jarine. Miss Yuli, aku ya sering delok, Mas. Aku subscriber pisan nang. Jadi Mbak Yune sampean kok suruh ngelihat jadi masalah-masalahnya, persoalan-persoalannya. Jadi ketika dia nonton agak beberapa lama dia akan mulai terbangun kepercayaan diri kan. Sing paling penting kan Iya. kalau kepercayaan dirinya udah terbangun otomatis ya nanti PT gak nggak bingung-bingung gitu loh. Jadi nggak ragu. Toh pun kemarin sudah mulai ada anak 6 kalau nggak 7 di PT itu. Jadi datanya langsung tak kon ngurus bojoku, terus sama bojoku terus dikasihkan, dan nanti kita akan lihat besok kan tanggal 24 saya mau pulang, 23 pulang, 24 nyampe kita mau cek juga, kita mau lihat. Jadi seperti apa, terus ya mudah-mudahan sih mohon bantuan doane dari sampean, bojoku bikin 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 agent di Hong Kong. Aku paling Amin ya tak. Semoga sukses Mas Andro, Mbak Yuli, wong diberi kesehatan. Amin. Wong ganteng employment agency lho kan gurung enek sing duwe. Wah, sangar loh, Mas. Jenenge wong ganteng employment agency. Ditakoki bojoku jenenge apa? Ya wis jenengno iku lak ya wis aku ngomong ngono kan. Jadi kan PT-nya PT-nya mana, Mas? PT-nya di Jombang. Cuman kalau kita punya Jombang. Kalau kita punya agensi di Hong Kong kan nanti naruh PT-nya bisa yang sesuai dengan teman-teman ada. Jadi kan kita tinggal send agreement lah sama mereka. Oh, oke. Bojoku kan Jombang. Senengane sombat sambatnya sikile kon blonyoe nek bengi kerja melok kerja wong. Golek kerja dhewe lah aku ngomong ngono. Anu, Mbak Miss Yuli iku gayane iku njaluk njaluk ngejak bubuk kok ngon blonyo. Lu enggak, aku kan ya kesel loh. Kongkon blonyo nek dipijeti bengek-bengek ae. Nek diblonyoe ya wis gak apa-apa lah jenenge kesel dadi laumin kan, dadi anu pelayane restoran restoran Itali wis kandhani sak karepmu lah. Oh. Ya wis, jadi Ya wis sementara lah. itu ya data-data dikirim, kemudian foto. Nanti kalau dia siap, dia mau ke Jombang, kasih kabar berangkatnya kapan, Kan maunya kapan. oh, oke. Jek wake Kan kok wong Hongkong sing butuh apa meneh sing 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 non-non murah, selain murah kok gampang dikongkoni. Iya kan, bener nggak? lek lek sik non iki polos tenan, Mas. Kenapa? Lek sik non iki polos-polos dikongkon manut. Heeh, engko paling sampean kandhani, pokoknya aja sampai oleh rong wulan kowe di kowe pengin mulih lho ya ngomong ngono wis, daripada kowe rong wulan Wis tak pengin mulih omongi so akeh. ora usah proses tambah nambah nambahi masalah lah kan, potongan kan sakno keluarga nih sing kena kan repot. Jadi minimal setahun setengah iku iso lewat lah, rong rong tahun ya rapot kadang-kadang Mari seperti rong itu. tahun bablas gak gelem mulih, Mas. Ya, biasanya ngono, Mbak. Lewat rong tahun kok tiba enak golek duit nang kene. Lah nggih. Sampean lho Langsung pirang tahun aja. ayo? Sampean pirang tahun gak mulai-mulai? Sik sik rong tahun aku, Mas. Sik rong tahun. Iya, mau mulai tapi aku. 2 tahun mau mulai ya. Apa apik majikane? Alhamdulillah, Mas. Wah, jadi sampean biyen orang-orang yang tersakiti, jadi saiki oleh majikan apik. Pokok diempet ae ngono, bayangi duwe ae. Diempet. Aja terawat. Enggak, soalnya kalau menurutku orang Hongkong ya stylenya kayak gitu kan. Nek aja ngobokno nang ati ya aja remuk mumur. Sing penting wong gak iso basa nek sing penting kabeh sembarang kali resik kan ya mesti mereka seneng tuh. Iya, kadang masih gak seneng kok seneni guyu nek ra sida ngamuk, Mas. Kowe iki tak seneni kok pringas, pringis ngono kan, Mas. Nah, aku ora ngerti basamu ngene piye. Oh. Oh, arek iki wae rada rapati diseneni guyang guyu. Oke. Akhirnya asline iya kok. Terus mereka akan pegel dhewe ya, Mbak. Lah iya. Mereka pegel dhewe. Oke lah. Oke lah, nang kok data-datanya tak kon ngirimne ya, Mas. Masalahnya kan biasanya lek si non ngono iki pertama pertama mau keluar negeri kan kadang pikirannya iku diunggahne, didukne, diunggahne, didukne ngono to, Mas. Siap. Oke, wis lah ana wis, makasih ya, Mas. Sehat selalu ya, sehat selalu. Jangan lupa di-share-share. Oke, sampean ya. Biar banyak. Nggih, matur nuwun. Nggih, assalamualaikum. Nggih, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oke, teman-teman, adiknya udah kerasan di Hong Kong, mbaknya ingin ikut ke Hong Kong, tapi ya sudahlah. Kita kasih semangat, kita bantu untuk menggapai apa yang jadi cita-citanya. Keep stay tune my YouTube channel and see you next video. Bye bye.